Lah ya glelenge ra sama-sama. Dadi werku doro pisane sapa-sapa ditendang. Ndo seno. Apa, Pak? Duwe Bagong. Ah iya. Begini kowe cemburu. Aku dutang Bagong muni apa, Pak, kok kowe sering atimu? Aku werku doro sing tenan. Wis ngerti. Mula aja sok gawe lara atine wong liya. Macet tok tunduk ya lara atine wadake ora. Ono seno. Dalem, Pak. Piye kabar ibumu Rangayu? Ya apik. Wah, aku kangen wasu. Kowe senengane ora beda to, Gong ora? Kangen ya. Ya engko tak temok karo ibu. Nan, ora kowe. Tenan ora mumpeng bae. Oh, iki Pak. Dateke kaya wingi ngene. Bareke. Aku wegah nang kene tengok karo padha-padha Werkudara. Presani karo para kawula isin. Yo kene, Bapak melu aku. Nendi? Ganti. Wah, mbok rasa. Ngrasa-ngrasa tekan esuk are ngono kuwi malah entek-entek ki ora. Wis malik ya. Tiwas mempeng. Jan nengke tenan. Wis, saiki Bapak piye? Wah, yo. Yo piye? Wis kebacut, Pak. Sego wis dadi jenang ora pulih dadi jenang. Mula waktu dina iki rampunge perkara iki kudu dipetung anggon arep sing ganep. Aja grusah-grusu. Hae Baladewa wakmu mandura gelut. Pakde. Sabar, Pak Di, sabar. Wah, kuku karpe di manus balik jajanan sungger taning kawano serayoli binatang September, Oktober, November, Januari, Februari, Maret, April, Mei, Juni, Juli, Agustus. Bolo tiwon suka hitung-hitung tanggalan. Untuk sini omoy. Sabar, Pak Di, sabar. Ojo duko, ojo nesu. Iki Baladewa sing gawe aku. Lah, rak tenan to, menungso rak tenan. Kowe bayi gawe pirane wong tuwa. Kok sik to ora nesu. Oh, nganti ono sing jengkel. Kowe arep ditapuk, tak terkira ono kok ditapuk tenan lho kowe. Oh, aja, aja. Agine ra wani ora. Nah, kan jani ngayal. Tapuk sisan. Tapuk kaya lemut. Minggir, minggir. Tak topae, tapok kok ditopak. Wale omong. Ora iki sapa kuwi? Iki gaweanku. Lho, gaweanmu piye? Iki Petro. Lah, ra tenan to. Wah, mulane suarane padha karo aku. Ah padha wae. Ora padha piye? Strayoli binatang Januari Februari Maret April Mei. Yo ganti yo Truk. Waduh. Mbok tak ngenten mawon. Ora iki ngono kowe kudu ganti. Weh lah. Aku aja ganti Antasena. Aku arep nang Guru Mandura ketemu karo wakmu Erowati. Wah, edan. Alah. Wis sesuwe. Nek ora tak pisah ngene iki cilaka. Iki ono sunan ora. Arep marani karo wakmu Erowati ora. Kowe tok usnane ora. Yo ganti. Wah, jan. Mau kula dadi napa meneh? Dadi Lurah Abimanyu. Rasah. Abimanyu ora melu apa-apa kok. Edian, edian, edan yo men. Wah, Antasena piye? Bapak tindak rene karo Bagong. Lho, sik dadi Werkudara masa Bagong. Lah, setan tenan kowe iki nyamrake wong tuwa. Ming Bagong kok dadi Werkudara. Hanya tane yo iso do rukun karo kowe.
Dulu melaku bareng nyatane bapak ya ora nesu. Bapak wis rumangsa keluputane. Ngene. Bapak nalika semana ngiklasake pustaka jaman Semasada karo nundung Mak Cik Sediwa. Terus men dotekan kene sik. Pak Di lenggah kene, Bagong men tekan kene, bapak men tekan kene engko dirembuk bareng-bareng. Yo. Doro. Wis to gong iki apa? Lah linggo ku walek, Doro. Wah, kowe disiki kok. Lho, iki sing nang mburiku sapa iki? Bagong Edian. Kuwi kuwi apa kowe? Sing nang mburiku kudune Werku Doro. Kowe. Pindah. Meso ketapuk terus. Ento-entoane ya kudu ngono kuwi ora. Sing apik terus. Yo. Bolo dewa kakang. Ya iki werku dolo piye? Ku jangan iso meneng ora kuwi. Wis malih dawang sing bolo dewa kakang kakangku kok piye? Boten. Ah, ya karang ketonto ya, Tru. Ha iya. Bapak wis nglenggono keluputan. Pakdhe, aku tak matur karo Pakdhe. Ora perkara piye-piye ning aku apal karo pambeganing Mak Jrik Sediwa. Apal perkara piye? Mak Jrik iki aja dianggep bocah sing nom dhewe ning Pandhawa utawa piyai sing muda dhewe ya suwane ning Pandhawa. Ning aku matur bola-bali to. Siwa Darma Kusuma wae pendak-pendak taren karo Mak Jrik Sediwa. Mula ngendikane Mak Jrik Sediwa perkara pustaka jamus kuwi maksudku kuwi bener. Lah saiki ngene. Nek upama lho, upama ketratase pusaka kuwi dicidra karo menungsa sing Mimbanata Ndarawati. Lan saiki wis langkon gawa pustaka jamus Maksudku. Saiki aku tak takon, sing tanggung jawab sapa? Ayo. Nek perkara lungane Mak Jrik Sediwa sing tanggung jawab Bapak Werkudara, Rama Yodipati. Mergo sing nundung Rama Yodipati. Nek perkara pustaka jamus Limasada kuwi piye sing arep tanggung jawab sapa? Monggo sampeyan rawuh ning negara Ngamarta ndombani Nata Ndarawati nggone nyuwun ngampir pustaka jamus Limasada. Iya ra? Waduh lah. Lah terus piye? Ah, iki nek gelem menggalih nganggo nalar sing garwa lan aduh plegak plegu kabeh to. Mula perkara iki wajib dipetung. Wajib dipetung. Ning iki mau nyatane wujude blegere Kyai Prabu Ndarawati. Saiki akeh wong sulapan. Akeh wong sulapan. Tenan lho. Penginane kula ketekan Petro niku ya entek-entekan. Gunem wong liya nyandang Petro malem gen kula entek-entekan. Apa kok? Heeh. Jam piro le teko? Setengah loro. Aku setengah loro nggo namu iki. Wah, berarti kowe tenan kowe. Kene Tro, tak dol. Kowe ditagih semoyo wae kok. Ora tak ngonone tegelan, ora tegelan tuman wae kowe ora. Lah terus piye? Ah, saiki lagi iso menggalih. Bareng wis kelakon terus tembunge ming lah terus piye? Lah iki nang kene iki sing ngangling rembug nang kene iki, Pakdhe. Berkat lampahing rata tanpa antara. Prateng sukuning argeram kang tumingal. Iram kang tumingal dendeng saengga praja. Dereng ngantos parusrama imbal wacana. Praptaning Nata Ndarawati kadharaken Raden Harya Setyaki kagiyat sangging samya mulat. Thank you.
sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramaniro kang kumitraning asta kang kumitraning asta aning asta iki malah yen ngono bejo kemayangan Kresna apa pancen wis katon padhang kana negara Ndrawati pekasan si Adi wis kundur maneh marang Raja Ngamarta nun sewu kok Prabu kula nembe ki mawon sowan wonten negari Ngamarta kusik kowe aja guyon kowe aja guyon kowe mau tak tutke tak dereke sowan marang negara Ngamarta jare negara Ndrawati ketaman pegeblok mula tuh mulai aku dari kesuaning Yayi marang Raja Ngamarta nyuwun ngambil pustaka jamus yang jimat lima soto yo aku seksine malah urame ngaku Janaka yo weruh Puntadewa yo maringake pusaka nganti aku tegel nundung karo Sedewa mergo mbelani karo Kresna kakangku ilah dalah jagat Dewa Bathara lah kok ketiban aku anget aku Setyaki wonten timbalan mula neng dalan pun kakang lak tansah nerasanan lawan si Adi si Adi kelingan ora nalika tekan jabaning rangkah negara Ngamarta pun kakang paring pangandikan Setyaki kok kahanan Ngamarta sorote ora kaya ingkang wis lumaku pendak dinane katon negara ingkang endah nang kaya ilang kekuwunge iki ana ngopo Setyaki nggih kula kemutan kok Prabu nggih seksinipun Setyaki kula nembe sowan dinten sak mangke menika Werkudara seksine Setyaki aku lagi wae sowan ing negara Ngamarta malah tak sawang Datulaya wis katon sepi tumulipun kakang ngambah Dirgantara niti priksa kanan kiwatane negara Ngamarta lah kok malah kakang Prabu lan Werkudara mapan wonten ing mriki menika lajeng kula menika badhe istripun badhe nyuwun priksa menika wonten lampahan menapa lah talah tenan ora waduh kok ora merucut ucape Antasena kandhane kok kapok ora Pak Bowo es korban adimu lanang sing tok labuhi ora ana nyatane waduh sak kira ki nek arep waduh ora waduh iki wis kebacut kok waduh wah Sedewa aku njaluk ngapura iya Dimas, ora dadi ngopo ya iki? Ngopo to? Suwene meneng wae kok cerewet to. Lah kae njaluk ngapura sapa? Wong Sedewa wae ora ana. Nek ora diwangsuli kok nesu. Gong, Nun, meneng sik. Iki Lembuk Wigati. Siap. Menika ateges negari Ngamarta kedatengan telik Mangindrajala. Wah, ketekan telik. Ingeng dusta pustaka jamus yang jimat lima sodo waduh waduh mongko pun kakang dadi saksi tomo atur Nyai Prabu Ndrawati ngunjuk Nyai Prabu Darma Kusuma pekasan Nyai Prabu Darma Kusuma maringake pustaka jamus yang jimat lima sodo inggih Werkudara tumuli mentolo kelawan Adi Mulanang rak ngono to iya wis perkara iki ora sandhatak padha digawe getun jerengsing jeneng lelakon kuwi adile mung dilakoni pacoban kuwi adile mung disandang iya mula sesuk menek kuwi sing prayitna ngati-ati. Aja gampang kepilut marang gebyaring busana, aja gampang kepilut marang akeh raja brana picis, aja gampang kepilut marang esem kang manis sarta manuhara. Ingkang saknyatane kuwi bakal dadi racun tumraping para Pandhawa. Yo, aku njaluk ngapura, Dara. Nggih. Janaka Yai Prabu Darmakusuma dikanthi Direkno tindak menyanti sowan ning Karang Kadempel Petro dalem bapakmu piye lho sampean pun prisane bapak loro wis pun dile durung waduh mbeta napa ora nggawa apa-apa wis wah jeruk-jeruk ora masalah sing kecut wis nggo linu-linu untu ya heeh mm-hmm. Mangane linu uripe ha iya wong linu untune ha iya sowan ana ing Karang Kadempel Werkudara ya mengko manut karo ngendikane Kyai Semar ya
kabeh diganti ning negara utawa ning Karang Kadempel. Elinga. Pandhawa tanpa Semar tak kira bakal nungsang puyang lakune nggudel bingung numbuk bentus ora weruh kiblat. Yen tanpa Nata Ndarawati wae tak kira Pandhawa isih isa nata marang uripe. Nang yen tanpa Semar, mergo Semar iki pusaka sing bisa kandha jimat kang bisa ngucap sapa ing cetakan kelawan Semar ingkang lali dadi eling ingkang ben luput tu muli dadi bener ingkang bengkong tu muli dadi jejeg. Yo. Kok ora Bu? Nggih. Monggo dateng Karang Kadempel. Yo. Petro, Nun. Sowan bapakmu. Alhamdulillah, Gong. Sinuwun Ndarawati barang arep ning Karang Kadempel. Wah, wis. Semar iki mung etok-etok jan. Ora, ngawur Semar. Mumeng golek sumbangan ya ora. Iki anak apa to ya? Anak kodhok. Ngayal anane. Monggo sinuwun. Kok Prabu? Ya, ayo. Ora Kudara. Ya, tak dereke. Antasena melu ya, Nggir. Ya, Pakde ngestake dawuh. Setyaki ayo. Monggo kula diraken kok Prabu.